Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Emang Legini Keluarga Sederhana. Iki seperti biasa, eh, Mas Andi kingko arep bontot pemirsa yo. Soalnya apa? Soal iki mae arep masak ikan patin. Dadi arep tak bumbu kuning, mikire mae iki ape tak gawe asem, asam manis pedes ngono ki lho pemirsa pokoke. Kaya semacam asem-asem lah intine. Cuma iki berhubung mae gak duwe blimbing ula, gak duwe tomat ya anane mok trimo asem. Ya wis, gak usah repot-repot. Dikeki asem tok ae kok. Sing penting mateng, rasane ya legi kecut, pedes kaya ngono ya. Engko lomboke diutono ben duwe engko nek mek iso diciduk. Deke ya doyan pedes sih pemirsa, cuma kan ben ben utuh-utuh ngono lho pemirsa. Iki bumbune mae ya ngono pemirsa ape tak ben mentahan. Soale terus terang mak iki watuke ya urung mari. Jadi kemungkinan bener juga sih yo watuk kesel soalnya rasane kuwi diwatukno gak ono liyake cuma iki ning dodo iki rasane piye yo sesek ngono lho. Gak iso langsung lega. Dadi iki make ape serba mentah tak jegurno. Iki mau berhubung bumbune wis tak uleki, wis tak siapno. Kari iki banyune ya wis umup pemirsa lho. Wis umup dadi sekalian. Wis mubal-mubal to. Apa gak langu, Mak? Ora. Kok nek masak ya iki kan wis umup dijegurno ngantek mubal-mubal nganti suwi terus. Aku lagi nek brambang bawang. Ya seperti biasa bumbune wong olah-olah ki apa? Ya ibarate intine iku men gak amis dikeki apa ngono dadi mak ya tak kei bumbu pepek ana jahe, ana kunir, ana kemiri, ana bawang merah, bawang putih. Berhubung mak doyan pedes ya tak kei lada bubuk. Diulek lembut, ana jahe, tapi mak jahene gak tak ulek pemirsa tak kepreki. Iki berhubung ape tak kei graul kang apa kul gak sido. Kumundak rasane rekaruan. Ono laos, jahe, godhong jeruk, godhong salam, serai. Wis intine kaya ngono. Iki siap dimasukkan pemirsa ya. Siap dimasukkan. Aromatik dulu. Wangi. Bismillahirrahmanirrahim. Ono sing digongso juga pemirsa iki tapi mae pengen tak mentahan. Kok aseme terakhir wae. Weman pemirsa coba iso oke. Utek-utek sampai wangi. Lambune wis wangi. Gak pakai langu to pemirsa. Saiki ikannya dimasukkan. Berhubung iki mau ya wis tak marinasi. Ikannya sudah dimarinasi. Jadi yang ini baik. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ditambahi kuah meneh pemirsa. Ben meresep. Oh, dudoe kurang iki kok. Marinasi.
cemplungno kabeh. Tak kasih tomat pemirsa, berhubung memang beli. Tapi yo tomatnya tomat mateng. Kurang ki banyune. Kurang, ditambahi sithik engko. Nek wis umuk. Sudah ditunggu sampai empuk. Tambahi wis kurang garam. Loh. Selesai. Ini terakhir. Tomatnya tak digoreng sisan. Wis ben. Soale ra ono apa kuwi jenenge? Apa lecah? Diwing kula bosok Mas Andi mek pemirsa pas mulai mergawe. Dedekan karepku tak ben ning meja. Dadi kresek wis 2 dina mah. Wis kaya ngene. Wis gemubal. Jane arep tak weki isikul. Tapi engko rasane ra karuan. Boleh berarti di dhewekne wae lah pemirsa. Wis ambune wangi. Seger. Sangkeme rontok gak genah. Jadi lomboke, aturan lombok iki lombok ijo apa abang, tapi iki saonone. Dicipi. Wis dapat semua. Asine, kecute, legine wis gathuk. Pedese utuh marai pemirsa gak krasa. Wis ben iki berhubung lomboke ya urung medhok tenanan. Jadi dibiarkan sampai empuk lomboknya. Iki mang gak iku ya pemirsa. Tak torek-toreke ben melok merasuk bumbune. Wis, iki nek duduk ae mudah ajur pemirsa. Jadi diben resep. Wis toh. Wis mateng. Lomboknya ya wis medhuk. Wis kita matikan. Wis nek mangan karek diciduk ning mangkok. Wis nglokop. Wis selesai. Kita tutup lagi pemirsa. Wis mau ngene tok ae pemirsa. Jadi ngiras-ngirus lawuh, ngiras-ngirus sayur kaya ngono pemirsa. Gak usah sembarang kali dimasak. Wis praktis, sudah selesai, tinggal cuci apa itu korah-korah sama nyuci baju wis seperti biasa. Kaya ngono pemirsa ya, nanti dilanjut. Mang mbok bening ada lak penak e, Kang. Penak. Lomboke kurang apa? Lumayan. Jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan jangan piye mesti. Lumayan jangakno iki mang. Lah wong ndek iki ya tak jangakno. Iki jangan menir. Enek jangan iwak iki. Enek bojone ya dikelakno lah. Iki jangan iwak pemirsa karo iwake pemirsa buwadai. Iki lho pemirsa, kepala patin. Iki
anune pemirsa yo awake sene laut iki. Antara Wi, tuku nek gak mangan wi. tuku ndas kok terus gak iso ndas Ya tak awake koni. laut buntute ning kali. Wi. Wis tangi piye? Sirahe ning piring. Nah, dudene. Lho jute kok pasar yo ngono iki, Pak. Sekilo 30.000. Dase larang lho. Mas anem Oh. tak kon nyegari dadi loro isine mok pira 3. Pedes. Pedes nek rokok. Patin yo ngono kuwi ya, Pak, patin. Tapi terah kepoken yo nek ngethok wonge yo. Yo ora anu. Ana gumbur-glumbure yo. Lah yo tak nduk iki meng awake ning laut. Ndase ning piring, buntute ning kali. Iya. Gak apa-apa, Pak. Sing penting kan mangani Pak patin ya. Golek sing murah hitungane ya larang ya. Ho, klunyum mah. Klunyum Pak diwalik ah. Iki mah matane. Hah? Ora. Moto. Tak olah nondas patin nek muni balongan klotakan pemirsa. Inilah nek tuku ya lumayan nih. Soalnya mae gak pernah tuku pemirsa ndek iki ning pasar jajal enek ndas patin kaya ngono. Terus tak kon nyegar dadi loro. Oke. Soale ndek mangke ape bareng Pak iki Pake buru-buru pemirsa. Jadi ya wis iki mae tuku sego jagung sak buntel. Tak tambahi nasi beras. Oke, kaya ngene, tak suntek ae pemirsa. Ayo Mas. Melok perah. Bismillah. Soale cangkeme make jek rontok kuwi. Dadi yo walah ini masker. Kene ndang impo sego. Jere pakmu klotakan. Klotakan lah. Das yo ngene iki ape piye neh. Gatekno Pak. Jaluke ndek iki sing gemol-gemol. Seger nek banyune agung. Lomboke rano. Ayo pemirsa sing ono ning ngendi wae yo mak. Sarapan. Nek wis bar sarapan kerja neh. Mumpung mak ning omah. Walah kemepian. Seger di, teman. Wi. Kucingnya wi. Kok sik. Walah, seger. Suker wi.
Jangan asem-asem. Das. Nengguri. Eh. Aturan ono blimbing wuluwe. Keren kucingnya nang dia. Iki gak iya. Seger banget. Kowe nyiduk ning kono ndi? Ndase. Ndas kepalane. Emang mak mau nyiduk sitok. Mantap. Bener Pak Emdi. Tuku mending sing daging. Karena nek masak. Iki sakjane yo jek enek pemirsa. Cuma nek kaya Pak iki gak sabar. Soalnya kan HP cepet-cepet mangkat kerja. Masak apa mak iki wis rodok mending ganti Mas Andi saiki watuk pilek. Takon nganggo masker ngono pemirsa ben gak nular. Winginane duwi wis. Wah enak, seger banget ya. Main mbak anak lanang, memang Pak gugup mari. Jadi gak engko mati. Enggak boleh. Pijet enak ora pijet ndi. Liburan salah. Arep. Cek seminggu berarti. Iso kuliah kok. Apa ndiki? Asem. Ora nek bimbe mulai bosok kok. Terus kejagung. Kok sak buntel tok mang-mae. Pengen kowe, sesuk tak tukokno nek pengen. Aku mau takok ora pengen. Emang aku pengen. Kurang itu. Langsung. Jangan ya. Lah iki mari segone panas jangane panas kok di. Iki omake wis asin. Padahal mak sego jagung. Engko nek wis meresep pak asin. Lagi mateng. Jah. Wi! Kucinge wi! Iku lho Pak Nek duwi. Astagfirullahaladzim. Apa mang wis ketok kaya pemirsa. Seger.
Mati kayak porek kuwi. Cek mangan dulu. Makan. Ayah. Wes. Ayah. Sangko ae apa. Sekolah sing enak kok. Cepetan ke malah. Tuh dia sedih kan. Yo wis meneng ae kok. Cek bayi kok. Ya endek seno. Keker. Sabar Wi. Gatekno masem. Lah, gatekno masem kok. Dekat. Mantap, sehat. Terus cek tuh ae. Kok nek mana mati kupingan ya Wi? Hati-hati loh nek mana. Mak wis untuk mending. Andi ki apa lah Sa? Ya kan aku nabi adine nek ngono ki piye lah? Aduh kok. Ora ae. Ya pemirsa, cukup sakmene ae videone Mak dina iki sarapan karo anak lanang. Nek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak kabeh terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir koyo banyu kali, aku koyo banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak tunggone Mak ya. Enak tunggone Mak dimasakno ya. Iya ora? Iya. Mak iki balik ora? Aso. Balik. Aso. Balik. Aso. Balik. Aso. Wis ditelepon Dek bengi rek. Wis ditelepon Dek bengi. Ya. Segera dudoe. Suntak nah dudoe. Cek garing mak. Ndas senengane disesepingin kuwi wis sedep ya. Pak Emang ngamuk. Kenapa? Jerene klotakan kok ngono. Lah wong ikune akeh kok. Ngene. Kayak dagingnya akeh kok. Heeh yo. Pomyor ya. Terapakmu kan pengene kan moh kangenan we. Kadune pengen iwak-iwak sempol ngono iki. Padahal nek iwak paten tuku iwak pitik endas kok. Giliran nenek mae rewel yo wi. Ayo. Seger to. Legi kecut pedes. Seger pokoknya ya. Gak amis ya. Iki apa nih ya? Ya wis daginge kok Pinggirno rene pinggirno. Wis.